Mangane jam 12. Ya kok golek teng ngalih. Yo. Ngalih. Oke ana kayu pirang-pirang cimbok siji. Iki. Halo sedulur mancingku, jumpa lagi dengan saya Acik Mancing. Oke, selamat pagi sedulur mancingku. Kali ini saya mancing nyobok lagi di spot rahasia Rawa Pening. Oke. Kali ini cuacanya agak cerah, mendukung sekali ini buat nyobok nanti. Semoga nanti haup-haup ikannya yang sak gendeng-gendeng, sak jaran-jaran. Oke. Target masih seperti biasa, ikan nila gemuk kayak istri saya. Oke. Mantap. Oke, persiapan lanjut, kita mancing. Nek ra mancing bojoku muring. Oke. Gara-gara ngobrol iki tidak terpantau. Hilang ora kena iki. Tetangga. Terus terus acar sih. Tekong. Iki tuh rame. Iya. Aku perlu ambil kidul sik kan lho, kidul kan serobotan kan. Lu kono. Yuk, ayo. Tertos iki to. Jeru kono. Dari mana aku cemplung kono bareng rapi wes. Limang jari kabeh kaya telu. Limang jari, papat lemu lah. Limo, wong dingene nganu kok pasok. Turah kok. Yo, ra gebluk. Jam 12 kabeh iki kok. Mangane jam 12. Ya kok golek teng ngalih. Oke, ono kayu pirang-pirang. Cibok siji. Iwak iki. Loh. Abang iwake. Riri dimas dapat babon. Tuh. Iwak iki. Iwak. Baru datang. Iya. Ikan dicium. Tetangga dicium ini. Tetangga dicium. Saya cium. Lah. Wah, lagi 5 berat. Lima ya. Ya. Berarti dulu mutir. Bagi rasanya lagi lumut Mas Ajek. Ngenteni aku teko iki. Iwake lemu kaya bojoku. Lumut tapi kok ngene kok. Suarane kaya ngene. Nang ketunggune Mbak Yani. Heeh. Sing ngedeli anake. Anake sing tok sithik tenan, pitung paket. Alah. Nah, aku iki wingi bar ngomong karo sampean to. Wis sing ngedeli anake Mas, lumute tok akeh ya kok ngono to. Mungkin wis dipaketi sing pesenan pitu kowe wis di neki nganu plastik. Wis kowe madhek dhewe. Ya ya ora wis dibuki. Makane aku kan ngomong tak kon tuku dadakan dadi diwet.
Sejak aku ngomong nih togil ben kambanganku ilang. Oh ya, aku kayak ngelinggok Rene. Makin Rono, makin Rono. Lu serah Rono. Ngomong Rene, Rono kayak kentelip set. Roh li amblus berarti? Meroh. Ya aku roh meroh. Pas serah Rono tuh. Tuh. Nguk ngene wae. Iwa iki. Sing di kapling kok. Oh, bengkok. Hah? Cepat. Mosok. Ora mungkin lah. Ini cepat dulu kena. Cepat. Mumbul apik lho ngene Mas. Ya, ngerti ya. Iya. Iya. Iwa. Dapat ikan lagi nih. Sepat. Oh, sepat. Dapat lemu. Empat gemuk. Dapat lemu. Dahar iwa nah iki nggo kena gondolang anake oke mancingnya sudah dulu ini sedulur mancingku cuma dikasih ini cuma seginilah lumayan nanti buat anak saya biar makannya lahap besok oke cukup sekian video mancing hari ini. Sampai jumpa di lain tempat ya. Semoga besok bisa haup-haup lagi. Kita ke WJB besok. Oke. Sampai jumpa di spot selanjutnya. Nek ra mancing bojo muring. Oke. Wis ngono ae lah.